ojo lali pamalingku. Cewek, semilio, tapi
bojone kula bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ora bisa njaga Mbak Ira-Ira, Mbak Wanti, Bu Sriyati yang bisa dilegup Kemangi Bekasi Parani
oyo jarene wong wis mangkat lupa bareng sampun papanggian nyatane jur luluh katine nanti wakah pemisahan katine Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial Bunda Tini diparani ngoyo ngoyo jarene wong wis mangkat lupa oyo jarene wong wis kakono wong yen ora kebenaran anane saja katon jiwa bareng sampun pepanggian nyatane jeroluh patine nanti wakah pepisahan katine jertambah resnane tur sembah nuwun. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil. Titip persembahan.
bisa ngerti asiku Rindu yang kelingan solah lan duyungmu Tresno iki tak titipne jagalan nganti salawase Tresno iki ra bisa pisah nadyan ado nang ngendi papane cair langsung memujik Oh,
tau tono widono no kaanten ing putu ing tresno palung nangka bebas ati ong katon ton sliramu wae matur sembah aku kudu sabar karo sapa ayo masih pasuwuni lan wengi mugi kasih timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan nyipet cahayu ojan mampijan nesu yen dituturi I'm not afraid to die.
bocah manis aja mung pijen nangis kaya bocah sing wasis kabeh sengko lompen kabeh tak kutangi tak sayangi anakku sing bagus dewe tak kutangi tak sayangi besok pinter pegangane kembang tangane tekan digedhi kaya ngono nak wedok apa ini begi yang ditutur resiko supaya selamat rahayu kotak-kotak aku ninetalkan serapa garing arane kaplek Pakde Sardi arane tekan wong wedok selek bengi arane Dane ngomamburi rapi perawan perawan kore tangan milih rondo rasa ngajari banyak sawah toko yang rapi terus ada tangan mata tak kulit sabar caya bloknya rasa iki dan rasa iki rakyat yang Uang para petani desa Poh